irunge hebat. Wah, wis jan, kok iso kaya ngono ki bentuke perkarane piye, Dik? Ya ki saking hebate, saking guyub rukune para warga, akhirnya bisa membangun gedung sehebat ini dan musola. Endi to musolane? Neng Buri, Mas. Muri. Oh, Aku isin kok mau wis ana. Nyapa isin? Ning jero musala ki sinan kok. Lah nyapa lho? Lah aku lek teko kono ket mau to, Pak Dok. Saderenge magrib iku pun kula dugi mriku. Lah aku mlebu musala iki pikirku yo ngenteni isaan. Aku keturun langsung rono mlebu beleng ngono. Batinku wong ora enek langsung ngadan aku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buanter lak kuatan. Lah kok dingenene, Mas, lu wayange wis mulai saiki wis jam 10 kok adzan jam apa kowe iki jam 10 adzan terus aku muni cek law satu ngono. Kayane ya cek-cekan mik cilik lho Dek. Aku isin aku ning kene iki. Apa nek cek son lho iki musolane ning Buri gak ono sampean Mas. Awe ora pengalaman kok marai wong pengalaman iki kaya aku iki lho paling tidak aku dagelan mewakili sebagai dagelan pondok. Kuwi pondok bersalin nek mbok omongne kancane lho iki koyo. Lah tegese awakmu ora ngerti kok Lah aku masih ngene iki seniman lho tapi aku 5 wektu tak kerjakan dengan lengkap. Aku salat mesti nang masjid. Aku salat nang masjid ning kok aku ning gurine imam. Aku mesti salat ning ngarepe imam. Lho, ocok kowe iki ya. Yang salat ning ngarepe imam berek gosok kowe iki jane lak sekolah iki. Lah nyapa ora oleh. Kabeh salat iki mesti imam burine akeh. Imam tekone ke aku, imam ning guriku. Ngarepku cagak aku terus guriku imam. Wong sing salat aku ngengkel. Ocok bocah iki. Ora ngono, Lek. Maksud iki imam ki mesti di depan. Ora yo ngarepku lho jenenge muslim. Loh, pemimpin salat ki lho jenenge imam. Siapa? Mimpin salat ki jenenge imam. Duduk daerah nggonku sing mimpin salat gopur. Lho. Kuwi gak nggonku ta bisa. Ora tau nang salat ning desaku nang masjid nggonku aku selalu ning ngarepe imam. Ora mi tekane telat nanti wong anggere bar bakul cilok terus lagi budal nang masjid. Lho. Kuwi imam sapa ta? Imam tanggoku. Lho, ora ning ono sing di depan itu sendiri namanya imam, belakangnya kuwi jenenge ngarep dhewe gopur. Ngeyel. Ora roh kowe. Kuwi iki saya tak omong iku iki lak ning masjid ning dia lak sing ning ngarep ki imam. Ora ya gopur. Ya sembolah gopur karepmu, imam karepmu, bajul ya karepmu. Kuwi mesti sing ning ngarep ki jebangel ngomong karo cah iki aku. Lah sing ngangeli kowe ora tau ning masjid kowe sesuk nang masjid kowe ora masjid kowe bingung omah enek irunge lho jare. Ora ning ngono sing ngarep ki mesti imam, burine ki makmum. Ora burine aku terus sudar. Lah alah. No. Kok nyapa ngomongne sudar iki lho? No. Terus kowe kok jitun. Lah ora ning ngono lho sing ngarep ki imam to, Mas. Sapa? Sing ngarep wis bola gopur wis gopur. Sing ngarep gopur makmum terus ngono ki mesti enek sop. Aku mau sop, aku senenge pecel. Aku sop gak doyan, aku pecel. Ora sing lurus kene iki jenenge ki sop ora pecel. Lho iki salat bareng badok. Sesuk gantine rawon. Tumplekne mbokmu nanti tahu wis salat ning masjidku ngengkel kok kowe kok. Lah bocah kok iso kaya ngene iki piye to? Kowe diomong kok angel kowe iki angel. Angele nggon ndi? Sesuk isuk lho ning kene sik pengajian awani pengajian Anwar Jahid kuwi. Anwar Said. Iya kuwi lho. Kuwi jenenge Anwar Sangit. Bapak Anwar Said ki sesuk ning kene aja lakmu ngomong dagelan pondok. Lah nyatane lek lulusan pondok lah aku nek Tebu Ireng lho 2 tahun. Neng Lirboyo setengah tahun punjul 5 dino. Neng Gontor? Gontor lah kuwi 2 tahun punjul setengah hari punjul 1 jam setengah. Oh ya ngaji gak? Ora dodol es. Ya ngaji ya Dik. Aku lampir tenan karo mangsaku. Lah aku sadurunge predikat kuwi lho iki ning kene nek tulisane dagelan soleh. Contone lho soleh aku iki. Lho kowe kok ngomong soleh iki lho tau salat. Lah rumangsamu lah aku salat wis salat subuh pirang rakaat? Loro. Kalah karo aku. Lah wong pira? Aku ping 8 kok. Lho kuwi ajaran opo? Lah sesuk nek lali nggo nambeli. Lho ki basa nambeli kuwi jane salat apa bayar koperasi kowe iki. Lah kan nek laline barang. Ora ning ngono wong iki kudune ngibadah ki penting. Ya penting kok ngibadahmu ya kalah karo aku. Lho aku ngibadah salat 5 waktu tak rakoni lho Mas. Omongi sapa lho salat 5 waktu lho ndek endi? Lho Dek mau aku ning kono ning musala ya wis sisaan ning kono. Salat iki penting. As-sholatu imaduddin, salat cagake agama. Lah ngertimu kuwi tok wae. Akeh aku.
Apa liyane? Innallaha ma'asabirin. Wong sabar ditresnani Gusti Allah. Oh, loro ning mung anandfatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Apa neh? Liyane gak ana. Wis catetanku nggur 3 kuwi tok. Ngono mulane wong itu daya pikirnya iku nuwun sewu. Karena kula tenan no. Tenan iki. Lho, wong ki urip ning alam donya sing digoleki apa to jajal? Sing digoleki ya anu to. Ngamal soleh seduluran, silaturahmi to kaya bengi iki. Bener wong-wong lha sing digoleki wong ning alam donya saenene iki dhuwit mungan. Ora usah ngomong muluk-muluk kok sakmene iki. Yane lho sing digoleki dhuwit. Dalang ki ngomonge dulur, bosok bayar sakmene mbane iki. Wong iki kabeh iki punjere siji sing digoleki dhuwit karo ngamal lan ngibadahi. Lho tapi ki nawaitune iki bismillahirrahmanirrahim silaturahmi golek dulur, ora semata-mata golek duit. Lah kowe mbadhok karo melok dulur apa piye melok dulur? Prinsipmu beda nek karo aku. Lah nek aku dulur karo duit, aku ya tetep milih duit oleh. Lha padha-padha kancane kok dinyeki lho. Wong ki mbok ilinga. Wong urip saking gendengno ra eling. Lho ora ning ngono wong urip ning alam donya ki bakale apa? Ya bakale mati to. Lah lak wis eruh dalane. Kullu nafsin dha'iqatul maut, pucet raimu. Ora tekan kowe bahasa Arab, angger diulang TPA ngombe wedange gurune kok. Ora iso kowe. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kabeh sing ning donya sing enek nyawane mesti bakal mati. Dengarkan Dek. Ya Dek, matur nuwun Dek, aku lak wis diomong kaya ngono. Itu Dek. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tapi sing penting urip ning donya iki umpamane ngene iki sing penting garek niate nak kula ngoten Bos. Ya, inna a'malu biniat. Bener. Apa wi? Inna a'malu biniat. Wong iki Ya tergantung dengan niatnya. Terima kasih catetanku mbok waca ya. La haula wala quwata illa billah. Ya Wong ampun, ora ya duwe Cik. kekuatan tan kejaba wene Gusti Allah. Kowe iki kaya ngene iki pinter kaya donya langit kaya lumpuh duk bosok kowe. Ngerti apa ora kowe? Iya ya Mas Percil ya. Diomongi peringas-peringis. Oh ya ngono. Nyapo aku maksamu. Aku nyeneni awakmu saka kono aku. Sing mbok omongne la haula wala quwata illa billah ki penting ora ana daya kekuatan kejaba saka ngersane Allah Subhanahu wa taala. Mulane kemerdekaan RI, kemerdekaan Indonesia ki ya berkat saka Allah Subhanahu wa taala. Iya, larak ngono ra iso awake dhewe urip ning pejuang biyen ki jaman ngamanke NKRI ki totoane nyawa. Mula saka kuwi Dik Percil. Apa sumbangsihmu kanggo bangsa lan negaramu? Wah, aku urung dibayar kuwi sumbang ngopo lho? Aku urung dibayar karo Pak Samsul iki mang. Tegese awakmu kan sebagai seorang seniman, iki kudu sing kreatif. Kowe ngekeki apa? Pidato, sambutan, deklamasi apa? Oke. Arek apa? Gak apa-apa, aku isane kok ngene iki mung puisi, deklamasi. Aku ora tau puisi belas kok. Pakei contoh to wong enek Kakang Mas lho, ingkang sinuwun nang kene lho. Aku gak iso aku lak lomba biasa siarne. Oke. Mohon maaf Bapak-bapak Ibu. Alah. Piye? Yo ngaku anu to. Mohon maaf Bapak-bapak Ibu-ibu sekalian. Awakmu apa nyapa ta? Deklamasi Mas Yudo. Iki lho, Dek. Loh, iya siarno. Inilah dia artis kita. Kuwi jane dangdut apa to kowe iki kok rumangsa aku kok ben rada gagah. Deklamasi bersama Cak Yudo. Ya Dek. Ya. Iringono Dek, iringono. Musik piring apa? Nene. Oh iya. Nuwun pangapunten wekdal sekedhap kula mau deklamasi. Rincang-rincang kersa. Kados pundi to deklamasi kula? Awit menapa to deklamasi kula menika dipunantuantu sedaya para warga ingkang lenggah wonten mriki. Deklamasi menika penting sangat. Kowe iki ndang muniong kene wis ini. Siap. Yuk, anu judulnya apa? Pahlawan. Oke. Pahlawan. Mas, masuk. Indonesia pahlawanku air pusaka kau korbankan jiwa dan ragamu demi Indonesia. Indonesia sejak dulu kala selalu dari Sabang sampai Merauke kau tancapkan panci-panci kemerdekaan, kau kibarkan sang merah putih di muka bumi ini. Darah-darah
tulang-tulang yang berserak-serakan adalah saksi sejarah dari perjuangan pahlawan. Begitu besar jasa akan ku kenang jasa sepanjang masa. Terima kasih. Terima kasih. Sudah cukup. Terima kasih. Dek, Iki lho contoh. Iso pinter aku ya. Loh, juara deklamasi aku. Tingkat apa? Tingkat RT. Tapi bojoku tingkat kabupaten juara siji. Apa? Lomba maido. Oh, lah kuwi oleh lomba boros bojoku. Kowe iya ora? Iya ora? Sop iya. Aku belajar aku. Contoh iki lho. Oke. MC profesional. Iya, oke. Master seremoni pambiwara panoto hadicara. Lah MC ta, modal cocot maksudmu ya. Endon buruk. Tak siarno sik. Belajar nang mburi kok mosok ya ora oleh. Wabarakatuh. Assalamualaikum. Arepe piye, Dik? Assalamualaikum warahmatullahi. Isin lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah para badak-badak. Ada Bapak. nggih, Bapak ibadah. Ya cok wong sama. Para bapak-bapak, ibu-ibu, untuk selanjutnya peserta deklamasi dari TK 02. Bekecot goblok kuwi. TK apa tuh? Selikur. Ya. Dari TK Drama Wanita. Dharma. Ya, Dharma Wanita. Inilah dia. Ayo kita sambut bersama-sama. Inilah dia. Percil. Duh, burine mbok sing gedhe, Dik. Iya ta. Percil. Oh alah. Inilah dia. Percil. Ya ampun. Percil. Gede lah. Percil. Oke. Pahlawan judulnya lho. Judulnya pahlawan. Oke. Pahlawanku. Abang biru lampune disco. Abang biru lampune Awak kuru. Pahlawan awake kuru. Mikir bojo loro. Pahlawan mikir bojo loro. Bojo sing enom. Kok ndek bojo nom barang lenyap. Kalau disayang. Pahlawan. Sing tuwa njur wegah ditinggal. Pahlawanku wegah ditinggal. Liramu Pahlawanku mumet. soduru. Oke, puyer 38, Dik. Ya, krek tenan aku iki Tapi rumah ya Dik, saku. masa kurang. Lagumu lho, lagu Lah apa? sing piye? Sing ngene lho. Oh, menghentak irama mares. Mares. Oke, siap. Yuk. Pahlawanku. Manuke cucak rawa. Cucak rawa. Cucak rawa. Oh. Tawa buntut. Kamu tawa buntut. Buntute sing akeh ulune. Oh, uleke ulune. Yen digoyang. Sel, aduh penake. Kakak, pas. Pun Raisa